tak api-api ewang sen duso atau waluna iku wang sen pada tobat datang Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kata Nabi atta itu minat dambi kaman la dambalaku wang sen tobat sombat duso iku kaya dene wong sing ora duwe dosa. Tetapi dosane mesti ngapura kabeh mergo dene tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ani bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma sangen sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma annahu sa'tamani kanjeng Nabi ala dawuh sapa kanjeng Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halakal musawwibuna wal musawwibu man yaqulu sawfa atubu wa huwa khaliqun li'annahu yabdil amra 'ala al-zahiri الذي ليس مفوضا إليه فلعله لا يبقى وإن بقى فإنه كما لا يقتل على ترك الذنب هلك روسا المسوفون صفوا زيندي صوفت Salam. Lum. Pak Bung tak gereng. Besok. Ini dingin di pon. Ya bani ikum bangun sapa wong sing ngendi-endi sopet al-amro en perkara en urusan alal bapaki ing atase langgune urusan alladzi laisa kan ora ana sapa wong sing ngendi-endi sopet ana iku mufawwidun masrahake ilaihi marang Allah Ta'ala fala'allahu la yataqo monggo mesti ora tetep wa menawa-menawa ora tetep wa indamnya lang-langon tetep sapa wong sing ngendi-ngendi oleh tobat fa'inna rumanga sakta menewong sengen dingiti oleh tobat kamala yang bertiru kaya barang layak bertiru kan orang mampu sapa wong sengen dingiti oleh tobat ala tarkis dan di ingatan